My diary vlog today. Jangan nih pewel campur isi koro, bu koro begi. Tak spill nih. Pewel alias iwak kebu karo isi koro lawe kerupuk siji. Mumpung anak itu lu gendang madiang sat-sat wet-wet. Bismillahirrahmanirrahim. Ini enak ya. Muduk. Jangan cewek situ lek nawani sebelah. Ini tewel rasa tuku besti. Wes ora tak sak tambahi santen karo bumbu. Dadi kene. Padahal mau nih sak wajian. Iki jenis tewel sing ora gampang blotong, mek blindrang. Rutinitas emak-emak sing anak-anak cilik kudu ndang buat-buat yang penting anaknya gak nangis ya. Alhamdulillah ya Allah. Wis ngono wae. Sing penting madang wis bar.